Iya guys, ganteng borong. Biar pe ngabali yang uus guys, doain ya guys ya. Berangkat, montore gaya agak, wong ganteng kaya sogok tunteng. Iki kok ya yang uus mesti ngamplok, nsek-nsek. Wah, mogok montore. Wah, aki ning njaluk adik. Nggak kuat. Berangkat guys. Wes iki semayanan karo Yayang Uus. Wit bantuan kon dhuwur ya oke arep njopo ora nggih seneng. Jak dilane ndi engko ya. Kok dijak dilane hotel piye iki. Wes. Tinggal dilanan kikok-kikok. Wes mending tok iki. Yayang Uus kekoke gedhi. Iku kenan kok. Aduh. Aduh apa duit dia turah. Dibanding rondo-rondo dini sik turah. Karek sing aku ngendet kena mana Yayang Uus. Piye meneh. Nek Jabrik yo kerja ning Mako. Kon lembur carane kok. Penak. Penting tok pokoke. Loh, tatake nyapa ning Bu ning kono kae. Kaya tatak kae. Wah, tatak beneran kae. Wis tak paranane. Gek nyapa tatak ngomong ning Bu kae. Lho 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 lho. Kok jane kakean tak sreni mencolot Bu. Ya kae tenan iki ning kono kae. Wah, kok bener tatak kaya tak samange ndur kok tatak bae tenan. Lho lho. Tak nyapa ning kene iki? Aku mang bar ngising wakte weteng sonep kok mau iki ning kene ngeses aku ngedemne pikiranku iki lho mang Pakte. Masalah tak, aku kan tak kaget samar lek awakmu tak seneni iki susah arepe jegur kali kono mang lho tak piye iki aku roh kon dhuwur kono lho tak iki mengke. Terus tak tutut iki mentak. Ah. Piye lho Pakte, iki Pakte. Aku kaya wong bingung aku mikir iki. Aduh. Wis tak rasa susah-susah. Saiki diselesekne ning kono ae aja ning ngebuk kene. Yo, kek rono yo. Wis siap tak? Siap Pakte. Monggo hati-hati kecakno ya. Nggih, monggo. Oh, coba banter. Ceblok aku. Tak geger kuwi kena apa tak? Lingges apa piye to tak grenjel-grenjel iki? Engkolku Pakte. Engkol. Napa krasa? Krasa iki nyentang-nyentang ngene. Keri tak. Bene Pakte. Penak. Aja banter tapi. Mandek kene tak ya. Siap Pakte. Yo, dibahas kene. Siap. Teko Pramudia, Pak. Anu, tak. Oh, teko. Teko Pakte. Ayo kene. Enek apa tak? Ajak ayo sedih cerita karo RT.
Aku bingung Pak RT. Piye bingung nyapa? Aku pengen rabi sirku iki. Tapi piye neh? Lah rabi sing sir sapa wis enak ya? Aku wis duwe calon sakjane iki. Tapi ya kuwi aku ora wani omong. Hei alah, duwe calon? Sapa? Aku engko tak dudone engko sampean sikat neh kanokno. Rondo-rondo wis mok sikati aku rem bagai blas noe. Ora, sapa? Ngaku wae sapa? Aja mok guyu Pak T. Iki calonku to. Iki Siti Rokaya. Tukang urut, tukang pijet kae lho. Aja mok guyu lho. Isin aku. Tulung ngono ya Pak T ya. Oh alah tak bae nok seri Siti Rokaya, Bang Bayi tak. Ki karepmu piye? Oh, ampun ngoten Pak T. Aku isin sampean warai to carane nyedeki Siti Rokaya kuwi. Yo ngene no carane sampean kan yo cocoke omong kesel apa piye ngono terus omong rono pijet. Pijet iki bayare piro ning kono Pak T? Alah bayare tetep kono tetep duit. Umpama gawane beras tok ora oleh. Yo oleh. Tapi ngene lho carane. Yo mijet pinter bocahe. Pijet urat. Ya urat carap. Urat buntung ya iso ya. Urat buntung iki sing apa to Pak T? Aku lagi eruh to saiki. Aneh to Pak T iki. Urat buntung kuwi, selek sampean wis rabi ya ngerti ro urat buntung tugel ngedel ngono ke buntung. Urate ngono lho. Wis tak yo aja lali karo anak-anake tukokno jajan ya lek rono ya. Nggih Pak T. Mengke kula tak mampir toko. Jajan no. Jajan alih ote-ote. Oh, ote-ote. Senengane. Berarti ra klamben ote-ote. Mboten. Oh. Kan pijet to ajenge. Oh, war pijet yo engko karo tukok jajan anake ya. Nggih. Ya wis tak. Iki ya aku selek penting. Sampeyan yo ndang bali aku yo tak budal. Ya, aku yo selek kangen karo Yang Us. Ya wis ngono ya. Siap Pak T. Ngomong go. Engko. Hati-hati Pak T. Ya. Dalam. Engko tengah jajan ya. Neng ndi? Alun-alun. Nang alun-alun. Tapi iki wis tumbas cilot tok tasan, mosok jajan neh. Ya wis, engko tak tumbasne. Satu ya tapi. Ya, pasul sik ya. Enek Dek Siti kae karo anake. Lah, piye iki? Anak bidadariku kae ning kene. Ndrodek aku. Apa omongane Pak RT tak cakne ae ya. Tak takoni ae lah wonge. Golek jadwal pijet ae ben aku iso ketemu karo wonge ben aku sih seneng wian. Parani ae lah. Lho, enek Pak Hansip. Saking pundi Dek Siti niki wau? Niki lho, nembe mlampah-mlampah kalian numbasne cilot yogane, mlaku-mlaku jak nganu numbas cilot niki wau. Oh. Kula asal pijet jenengan, Dek. Angsal tapi mengke kula kabari nggih jadwale kapan ngoten nggih. Dereng kosong to dinten-dinten niki. Dereng. Mengke lek pun wonten benjing-benjing kula kabari nggih, Pak Hansip.
Nggih sampun lek ngoten Dek Siti, mengke lek wonten wektu jenengan kabari sing cepet nggih. Kula awake weh selak keju kabeh. Kabeh jenan. Nggih Pak Hansip, engke kula kabari. Nggih sampun. Lek ngoten Dek, kula nyuwun pamit riyin nggih. Malah nyuwun pamit nggih, Pak Hansip. Monggo. Nggih. Nyapa to, Mak? Sik esuk wis umek kaya pitik arep ngendhok. Alah lele ora ngerti urusane wong tuwek. Lah mulane ra ngerti urusane wong tuwek iki aku takon, ngono lho. Ora lho Le, tak tekoni awakmu. Tak sauri. Ngendengi malam minggu jenenge bayaran ndi bayaranmu? Lah lek tuman to. Sing ditekokne bayaran. Ngene lho aku ndek iki wis njaluk, Heeh. tapi sik disemayani mergo gadunge rong dijikok. Ora alesan mesti awakmu duwite mok nggih ngopo ngondol. Alah kat mbiyen kok panggah ngono ae. Nuduh ya ra enek bukti durungone tangga rapik. Yo ngene lho Le, mak iki kan yo ngerti, tapi iki mbok yo ngerti titik to mak kebutuhane akeh. Ngono lho maksudku ki. Ya ora titik-titik akeh-akeh wong angger aku bayaran ngono kae. Bayaran 100 sing 90 tak wehne sampean. Aku mek keduman 10. Sampai arep dolan ki lho, aku ki bingung arep dolan endi. Sampai isin aku karo Anto nang ndi tuku es tebu lho sing bayari Anto. Iya Le paham, ngerti aku maksudmu. Wis ngene ae, aku ndek iki kan nganu to Le, oleh bantuan ke gini Pak RT. Adewe ngerti lek Pak RT iki adewe iki wong ora duwe. Loh. Sik, Mak. Lho kok duwe tas anyar barang iki? Tase lemu njumuk kondi iki. Tapi kok yo anyar kek. Ambune plastikan. Hus, Tuman. Blonjo barang sing ra guna. Tak wehi dhuwit mbok yo nggih tuku-tuku beras apa gula, kopi ngono lho. Engko lek kancaku mara ki ben kena disuguhne com-comne kopi lah. Mosok angger aku enek dayoh mek banyu tawa ae. oh alah iki to Le. Ngene lho Le, ndek iki kan enek kuwi lho alah obral, wong kredit mubeng. Alah iki yo sedina mek 10.000. Awakmu mrene kuat to mbayari mak 10.000 sedina. Ya eman-eman oh ya apik. Mak iki mbok yo dingge arisan, dingge arepe kataman Quran ra duwe dingge cekelan tangan oleh ben ketok. Lho, kan yo cantik to Le deloken to. Deloken. Wis to tenang ae Le. Bar iki awakmu kono gek dolan-dolan karo Anto. Tak bagi duit. Make ndek iki oleh rezeki lah pokoke. Pira ya? Mungkin nggih dolan tetek suwi adine 200 saya cukup iki. Heeh. Nah ini ya Le, iki tak wehi dhuwit 200 ya. Engko nggih dolan karo Anto, mancing-mancing kono lho Le lah. Wis to. Make duwe rezeki titik ya. Awakmu kan urung bayaran to. Wis to iki genti maing wae awakmu ya. Lho sik, Mak. Iki makku dengarin kok benih men wae duit ki. Piye to iki, Mak? Ndur apa piye? Sik, Mak. Lah kok dengaren benih oh ndoke pitik blorok kok ngendhok ora kok sitok-sitok kok langsung 15. Dalam rangka apa iki, Mak? Ya ora dalam rangka apa-apa. Lho kan yo wong tuwek ngwae anak kan yo lumrah to Le. Awakmu modele lek dibenehi karo mak peh make bendina bengok-bengok. Rumah samu mak ora duwe rasa keibuan apa piye? Ngenyek. Lah iya lho. Kok emak ini dengerin kok benih. Alah. Dan desa ya selak berubah pikiran. Wong emak ki kadang plan saiki njaluk duit, engko sore njaluk duit neh.
saiki nggawe duit engko samarmu engko sore nang dijaluk neh. Yo wis rek no, Mak. Matur suwun. Yo ngene iki yo kudune iki ora kok setahun pisan, ora kok saumure urip pisan. Yo rong dina pisan ngene iki aku demen aku, Mak. Ya wis. Tak dolan lek no. Ya wis kono gek ndang budal. Mak wis lah nek penting kok. Ya wis kono gek hati-hati. Lah halah kok lek ngono kuwi lek duwe-duwe ta awakmu ki lah halah kono ono. Tuman modele kok nyayang mak lek duwe duit tok. Alhamdulillah ndang balik. Dilung kasih ngate teko tak antenane lah. Yayang Uus. Dino iki dino Minggu, aku ya wis tumbas tas, tumbas make up, persiapan ketemu yang RT pokoke. Bih. Jabrik mau wis tak kon ndang budal dolan karo Anto wis aku ora mikir. Wis penting wis mbadok lah ya wis. Yang RT kok ya suwi men ya tak enten-enteni ket mau peh kene wis adus ket subuh. Suwi ya ora tak enten-enteni endi sakjane mau. Oh nggih Pak RT, nggih. Mriki pinara. Oh yang RT nggih, monggo monggo. Iya yang RT. Yang Uus, ayo ke rene. Yang RT. Yang Uus. Yang RT. Uus. Ayo. Oke. Wis siap urung? Ready dong. Lah, Iya yang. ayo iki minggu iki piye? Ayo gek metu. Sampai nek wis necis. Alah yang Uus. Make upmu hilang lho Oh, yang. ora. Sabar dong. Oh iya. Kita mau kemana ini? Happy lah minggu. Ada nggak? Banyak. Amin. Ayo gek budal. Aku mau lali loh yang RT. Iya. Mau salim dulu. Iya. Titik ya. Kok kayak babi ya. Yang sebelahnya belum Pak RT. Iya. Jiran jangan sampai nih yang membuat aku berbinar-binar emang itu Pak RT. Masa? Iya. Salah. Ya udah Pak RT kita Yes. saatnya berangkat. Oke? Iya budal. Ya, siap? Iya. Iya Pak RT. Pijian macak necis pokoknya. Mentol tak. Sabar ya. Udah. Belum. Yuh, roke jerimpet-jerimpet. Kemanya yang usi. Wes, Belum, sabar toh. Ah, lah gue cek aja pas engkol yang. ayo. Enggak apa-apa. Udah? toh. Ayo, mari. Kilo yang tempatnya ada berduaan kingko. Wih, mening. Ricik Setil ya. lah. Setil. Wes, mending tok. Kilo yang tempatnya awak dhewe nganu pacaran kali genter yang iki yang. Iki, biar. Iya. Mending Kita no. kita mening. Ayo. Iki ndang kan ayo parkir. Yo. Di tempatnya sih yang ya. Oke, baik. Sampean ku pesen mama apa? Wis aku pokok manut sampean. Terus. Bayar engko apa saiki, Pak? Oke mawon, Pak. Oh iya. Pak. Iya. Oke, baik. Endi iki? Kene no. Aduh. Ayo. Iya, sampean iya, ngomong. Pi. Pesen menu sih ya. Tempatnya rindang ya? Iya. Oke. Selamat datang di Wisata Edukasi Galiganter. Silakan menunya Kak, ada yang bisa dibantu? Apa yang menunya sampean? Aku pokok sing spesial ya. Apa? Ya apa sing larang dhewe pokoke. Heeh. larang Sembarang wis manut sampean pokoke. Bakso ya? Mean. Ya wis. Enggak apa-apa, ora Bakso, rasa Mbak. dulu. Iya, bakso 2.
Bakso. Pentolnya sing gede Mbak aku. Yo yo. Pak Rete gede yo. Apa maneh? Mie apa sampean? Biasanya pengen susu. Kayak Enggak kopi ya. Wis teh ae, es Iya, teh wis es cukup. teh Mbak, dua. Heeh. Oh, Wis, wis udah lah. itu aja. Ya. Bih. Terima kasih, Mbak. Iya Kak, mau ditunggu ya. Nggih. Iki terus nanti yang Ono duduk-duduk ono. nyemplung kali. Paling. Kok paling Enggak piye to apa-apa, Ben? nunggu Sik enek temennya. motor. Wah, nganu yang tiketnya sukarela yang Seikhlasnya ya. masa ikhlasnya penak dia dolan rene Pengen iki. golek sing seikhlasnya ngono kuwi. Ya ora to lek. Enggak ya. Lah engko Ya, Lek. duitnya terus lek turah gitu mbahne aku apa neh. Tekok no. Aduh. Sak ikhlasnya Ya, ya. seikhlas. Tunggu ndi yang mame. Heeh. Mie apa bakso? Bakso ya. Bakso. Ngendi nunggune? Duduk sana yang Mana toh? sana. Wah iya beh, asli banget yo. Heeh. Piye masalah? Hawane sejuk ya. Heeh. Beh neng kene kayak canom ya yang. Heeh. Ngene anake Iya. dhewe no kira-kira apa mau iso berduaan karo pasangane barang nak dhewe iso bahagia aja. Gak anak dhewe wis gede. Ya, Heeh. anak sampean pre ya wis gede ya kan Lah jabrik piye ya, to? ya. Wis Umur tuwek pira? ra mek trimo gede. Hmm. Kae iki aku mikir kae sakjane iki piye Aku lek dhewe ya ngono. Aku ya jibek kok mikir wulan iki. Wulan iki bae ya urung duwe calon to. Urung. Masalah. Ber nganu wira-wiri karo bocah ubyak-ubyuk ngono kok. Hmm. Lek jabrik piye jabrik? Ya ngertine mek nyambut gawe gini sampean kene ya. Iya, Kene ketoke mening. Heeh. Tapi enggak gerah-gerah to. Yo mek gur karo Anto moncang-mancing ngono kae lho penggane iki. Mancing-mancing. Heeh. Entuke apa? Entuk yo mek gur kesel. Enggak entuk lele. Apane wong kon mikir mae, kon ndang golekne duit mae ngono ku yo. Lah ya kerbon lho cah ya an. Lah yo kuwi lho, yo piye wong Pendak yo. malam minggu iki libon. Lah yo COD-anku yo akeh lho. Ki ora Yang gelem RT. nembung karo aku tembungi panggawulan. Masa? Oh, Masalah. Nembung Sampeyan yo bantu. ngertenono to ngono kuwi. Tapi yo aja sampe ngerti lah anake dhewe lek dhewe duwe hubungan ngene iki. Aku enggak penak. Nyapa? Ya. Oh iya ya. Heeh. Terus piye? Lek Ya. ngerti ya piye ya? Sabar. Penting adewe golek cara ampreh piye carane adewe ora ngerti hubungan ngene iki lek karo anake ngesakne engko. Ya ta? Kok suwe men ya Yayang Uus nganune ese aja ada-ada to rada rene to. Rada rene to. Aduh, kok Waduh. modelnya kasar men. Wah teko yang rada rono. Ini silakan minumnya. Ya makasih. Mana baksonya? Masih disiapkan. Oh iya ya. Cepat diambilkan ya. Ya. Sampai ramah mentong gelek. Oh, ganteng yo. Ya baksonya datang yang. Aduh. Pening. Ini baksonya. Ya makasih. Iya. Ya. Ya Allah, gantengnya. Kamu kelas berapa? 4. Oh, alah, kelas 4 sudah. Awake dhewe sok pamon duwe turunan muga-muga ganteng kayak iki ya. Amin. Ya alah. Makasih ya, Dek. Makasih ya. Sok dhewe lek duwe keturunan ya muga-muga kaya cah Kemang ya. Ganteng Ganteng. ya. Oh, ya amin. Muga-muga ya Pak Yang RT. Ya wis, ayo Ki dimam. Ya. Heeh. Ketok-etae suger men. Wis ngelak ngenteni ket Mang ya dhewe. Heeh. Ning lek pacarane suwi bareng kaya dilu. Masa tau sampeyan kok ya paham to. Ndah neo ya. Ngene iki Ora ketemu seminggu. Sedina kaya seminggu perasaanku. heeh. Sampeyan iya ya. Ngedomongi kok tak Aku- bilang ya Yang RT ya. Bilang
sing ya kuwi enak kuwi. Engko garane sendok. Enggak, aku yo tega men karo yayange. Lah, asik. Dadi iki enak mentol-mentol. Enak toh. Iki dimam pencar loro. Aja. Akeh wong isin aku. Gantian sampean ndo. Masa Iya, ya wis. Tak dulang no. Gendang bareng ya yang. Ya. Iya. Be, Iki ora ngantek. Kudu dintekne lho ya yang. Kok- ya yang us. ya sayang iya. Bayu. Garongane ya yang. Tenanan apa ora? Iya. Iya tenan. Ya. Bi tenanan to, sampean yo. Enggak. Wah. Wah. Iya. Karena wis gua kotor. Jokoe ya yangku. Alah. Keserutan. Koneh ya. Iso omong apa ora to jane iki? Wah, ora gelem nyauri ra cinta karo aku. Sampeyan kebalik-balik lho. Dombeni iki, mimik iki. Bayu. Enggak wis. Yang Uus iki hampir hubungane dhewe ra ketara bocah-bocah iki piye? Bocah-bocah ra ngerti iki. Sakjane iki soal kuwi gampang lho yang RT. Umpama iki kan mek umpama kan iso balik. Umpamane anake dhewe dijodohne no piye ya yang RT. Dadine hubungan iki kan panggah iso ngono Mas lek kita serumah ngono piye. Apa ora nek cara liyane to yang? Lah engko aku ser ngrabi sampean piye? Ya wis lek soal kuwi kan gampang to yang RT. Wis ngene ae, penting dijalani ya. Awake dhewe iki. Wis soal kuwi ya gampang ae kita pirikan bersama ya to. Engko sambil mlaku pra ya enek dalane dhewe. Oh ngono. Ya penting awake dhewe lek iso ya aja sampe ngerti bocah-bocah lho ya. Iya. Oke, tintakne ki piye cara ya? Ki nanti habis nih. Bilang nek ora? Wes enggak. Sampean ngono kuwi kok mestian Bilang ora? enggak. Jahat. Sampean jahat. Nganu ya yang RT, aku sok ben tumbahno HP ya. Engko lek ngubungi sampean penak. Ya wis. Nganu HP apa? Lah iso ya iPhone. Kan saiki modele ngono kuwi piye? Lah aku pesen eneke kluncung kowe. Aduh, usah tenanan lho ya. Tenanan. Tumbahno HP engko gelang, kalung lah lek perlu ya. Beh lek ora entuk lek rong entuk entitan kon dhuwur ra iso. Sampean ngono lho. Lah jalmu kapan to? Sing penting mau janjine aku wis marem lho. Oh iya. Nah ngono. Alah. Neng omah jibet. Golek nggon mancing ae. Nek dindingen iwak padha disetrumi. Ora enek nggon mancing. Kali kene iki disetrumi apa ora ya? Kena nggih kegiatan sesuk karo Anto. Nyapa lho ngene iki liyane mancing. Bojo ya urung duwe. Apa iki? Tak kira lek kotak amal. Cagak umbul-umbul bae. Bolongan apa wi? Apa sanu dalan boyo? Yo, boyo. Kene nek iwake ra ya. Arep tak pancingi ya. Alah, njajal nang ngisor buk kono ae. Engko ora nemu iwak mbok menawa nemu-nemu wong wedok adus. Kan yo lumayan kena nggih hiburan.
Ya ora nek iwake lho, Johan. Kuwi bolongan neh, kayak mau bolongan. Masa omah iwak? Golek Yanto ae, jak mancing kene. Wong yo ya wis mbok menawa. Kena nggih kegiatan. Loh. Kayak kok kaya emak toh. Emak podo. Emak mau ki nang omah, tapi klambine sing duwe klambi ngono kuwi emak. Lah mosok men emak teko kene. Karo sapa Yohan? Yo arep nyapa. Turut kene barang ki. Pangan genderuwo kok turut kene. Tapi ya ora mungkin lek genderuwo ki gelem karo emak. Kecuali lek genderuwone mendem. Njajal tak incenge lah. Masa tok lho. Tapi yo ora mungkin lek gendruwo ki mendem. Nang alam kono apa enek bakal omben. Ben ngombe banyu geni neraka kono. Wah, oh. Lho. Kok iso mak tenan? Ae kok kaya Pak RT. Sik, piye to iki konsepe iki? Kat. Omongo. Oh, aduh. Engko omong aku. Kan yo kene wis ping pindho lho, Cuk. Iya guys, ganteng borong. Iki arepe nyamai ayang uus iki. Doai kan. Doain ya. Doain ya, guys. Oh, mijet pinter bocahe. Pijet urat. Ya urat sarap. Urat buntung ya iso ya.